ngono kae. Heeh. Ini kan kon duet karo duel karo Opa. Ya, heeh. Lagune manus sing cah loro apal apa? Nah, ya. Ngono, Truk. Ya, ya. Disupati sa, ya kayak apa? Nah. Mari berdiri, yo. Kayak apa? Gamelan genti, yo. Yo, lagune apa nduk sak loro? Nggih niki nuansane gamelan napa-napa, Pak? Enek musike ya ditanjakne yo. Oh iya. Ana musike kok. Heeh. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Oh ngono. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak? Betul. Heeh. Dadi manut karo sing nanggap Truk wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya heeh. Gandeng di penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, heeh. Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagune apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Bisa ganti wae, Mas. Kapang-kapang ya. Pekam-pekam. Ya, Kapaku kapang, Mas. Ya. Gak bisa, Mas. Ganti mawon, Mas. Mau bisa nyawang mawon, nggih. Bisa loh Mas. Bisa tuh Mas. Ya Allah, ngono ramong ket ini. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok mending apik-apik ya. Opa saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta? Kok apik-apik ya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur itu. Oh ya, heeh. Ya Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Kowe ya Jawa Timur. Wanda yo Ngawi. Heeh, ngawine ning ngendi-ngendi. Heeh. Mbak Rena Bluro anu Bluro yo melu Jawa Timur. Wis gen. Ya. Mutung lemak tempe, Pak. Ben wi gampang mutung kok wis gen. Bila nasu mekrok kok. Apa gimana gini? Napa Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Heeh, ya. Ya, coba kayak apa? Ya. Ya. Diaturke. Ya.
Sajroning ati iki Kang Mas kemi janji Bar iki dijaipongke ya, Mas. Yo. Tresna litir taguman ikano angin sira marang rasa endarong mimpian rikmamu dadi anganku saben dalu lumayu ing awan-awan kang gayung lintang nyanding kekaran sing mung dadi lamunan bakal tak rugi sejati tumarutokan dangno satenane aku isih tresno Terima kasih Nduk Ken. Wis Nggih, jam Pak. 3 punjul awakmu ge istirahat. nggih Pak Mergo sesuk sik bacun nang ngendi-ngendi. Jaga kesehatane Nduk Ken. Nah. Kuwi pilek flu kaya ngono ya. Mergo le ngrungkepi marang budaya ya, Truk. Heeh. Monggo lek dibacut-bacutke mesakne anak wedok gen selah istirahat. Oh ngono ya. Yo.